Arane sapa? Arane Wati Latifa. Ngono Wati Latifa sira Semarangan bang arani Kakang Yura Wati Latifa. Iya. Tumpenge larang gawe aran. Ya Allah deter wader sing esuk jaluke duwe kuda lumping, kuda lumping. Iya engko teskin kuda lumping. Kok dikit kok Mas Tony ya kok kan luru beling dikit karena gabah kanggo atraksi jaran lumping. Kanggo kacung sunat gilangin di. Gilangnya lagi disunati. Gilangnya kewedian. Kewedian ini mana bisa kaya buta-buta. Perasaannya buta, astagfirullah. Wadi beli ini buta, wadi beli. Mau anak buta, belum rusir aku. Iya tau. Anak. Ya do ya, mau numpak buta ya do. Sekian kali numpak ya, begini. Ya langsung jodoh tukar kanggo dede sunat, singkong ganteng dewe. Kanggo sekapiani wong pengampun, sedulur pengampun, kanguraga. Mamae Putri, Mamae Putri, sing paling lancip dewek cungure kaya kita. Ku tepet. Mamae Yogi, Hayai Amdo, sing duwe travel Tangerang Mamae Yogi. Mamae, Mamae Yogi. Mamae Yogi sing ngendi? Ana nang kono karo Kamandar. Sampai
kae pinter ya cok. Acung Aldo, Acung Aldo. Sing sawer beli. Sawer beli. Ya wis tak sing sawer. Masa tak sing sawer.